Ya. Bro, kayak apa bro? Ares bro. Ares bos. Penting tak kali. Terus nih yo. Ya, ndelok wong ayu-ayu ya. Besaran. Pejak kan. Kita bobo kan. Cici. Lagi. Rono wes. Wes sembarang. Dek, ya dek. Jelas no, Pi. Oh, iya jelas no. Panen, Bos. Panen. Panen raya, Bos.
Panen raya Bro. untuk mensyukuri nikmat sedekah bumi untuk Yo piye? Ketokno buwe. oh iya Panen raya Bro. Iki karo ngono. ya harus bersyukur supaya selamat di sana. Dokumentasi Om.
Ayo ki yo di anu. Oh delok nang YouTube. Coba ya. Cak Mbah. Ya anu, anu. Ya, apa di video khusus?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Kepala Desa Setren, sedaya perangkatipun, ugi Bapak RT, Bapak RW, Bapak BPD, Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibnas. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, para yai, para sesepuh kini sepuh ingkang kinabekten. Ingkang kula hormati ugi sedaya masyarakat Desa Setren lan sak kiwa temanipun, wabil khusus masyarakat Dusun Jombo ingkang berbahagia. Monggo pertama kita sedaya sarengan tansah ngucapaken syukur alhamdulillah wonten ngaso dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paringkan grana rahmat, hidayah, taufik saha inayah. Udini punapa wonten ing kesempatan wekdal siang punika kula panjenengan sedaya saged rawuh makempal manunggal nyawiji wonten gendang kuli bergi kanthi kawontenan sehat walafiat seger kewarasan boten setunggal aral punapa. Kalinipun selawat salam tansah pundi dumateng junjungan kita lan panutan kita Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami ucapan biqauli Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugia kula lan panjenengan sami dipunaken umatipun Kanjeng Nabi lan pikantuk lumeber sampatipun daging donya ngantos dirjah wonten ing yaumul akhir. Bapak-bapak, ibu-ibu, sederek para rawuh ingkang berbahagia, wonten ing kesempatan menika kula lan panjenengan kami rawuh wonten ing mriki perlu niatan dan ibadah yaitu ngawontenaken pasaburan di sekitar bumi manganan utawi ngetrenan menika. Dipun acara menika dipun laksanaken sebagai bentuk rasa syukur pun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat, ingkang sampun paring rezeki, ingkang boten saged kula panjenengan ipun gadahipun, ingkang boten saged kula panjenenganipun dipun pramila menika kanthi kasaguran wontenaken ketepan bumi menika sehingga kula lan panjenengan sami dipunaken nikmatipun Kanjeng Nabi ingkang tansah dipun nikmat lan dipun gantos kanthi nikmat lan berkahipun Allah Subhanahu wa taala ingkang langkung kathah Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek ingkang kula hormati, manganan utawi ngedrana menika sampun dados adat, dados tradisi ingkang setahun sepindhah menika dipun laksanakaken wonten ing sendhangan mriki sebagai bentuk tradisi utawi adat kebiasaan ingkang sampun dipun laksanakaken wonten kita sedaya ingkang sampun dipun laksanakaken nenek moyang kita pramila menika monggo kita tansah suci. Kok delok nang YouTube ya. Mungkin sing nom-nom iki lho. saged kula aturaken
Mugi-mugi acara tasyakuran sekedar bumi ingkang dipun rencanaken wonten ing punika dadosake amalan ingkang berkah, dadosake amalan ingkang sae lan sedaya ingkang rawuh ing mriki tansah pinaringan sehat keberkalasan panjang umur lan dipun langgaraken sedaya uripan lan dipun sedayaken saking rupi matur mawon tansah pinaringan kabagyan kamulyan mekaten ingkang sakit kalau tabraken bojone wonten kirang langkung pun angger 10 kula nyuwun timbangaken pengen sak kata-kata. Akhiripun sampun wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin panjenenganipun tetap kepala desa Satingaon. Kami sambutan untuk pulau waktu soal panggilan pulau Sumatera. Kelok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad amma ba'du. Yang kula hormati Bapak Katun, Bapak Sutrisno, Kasih Kutujoyo. Yang kula hormati sedaya sesepuh yang rawuh seperti di acara ini. Yang kula hormati perwakilan dari dan kami dari Kapolsek perwakilan Pak Babin. Yang saya hormati seluruh jajaran PNJ dan hadir. Yang saya hormati seluruh masyarakat di Kutujoyo yang sehat walafiat yang hadir dengan berbahagia saat ini. Puji syukur kita panjatkan kepada Gusti Allah karena pada siang hari ini kita bisa berkumpul bertatap muka dengan keadaan sehat dan walafiat. Salawat kita salam yang kita panjatkan kepada junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar, Nabi Muhammad SAW. Semua itu bersyukur sakit berkumpul. Monggo kita berdoa mugi-mugi panenan lancar, sehat doyo, doyo rukun, kita jaga tradisi ngoten iki. Mugi-mugi tahun depan tambah meriah, tambah doyone, tambah dominane, ngoten nggih. Terus ngoten iki kita menjaga tradisi leluhur, mugi-mugi ada profesor Reneng ya. kita jaga dukungan, kita jaga tradisi kita, apa nih? Di panen kata, waktu kali tonggung, antrean, apa nih? Dulu hukum beliau. Itu jadi mohon maaf jika ada kekeliruan, kata satu pulau. Kalau perwakilan dari desa, dari pemerintah desa mewakili, mohon maaf harus dibatin gitu. Sekian dari saya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la haula wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Hadratul mukarramin Jumatun para alim, para yai, para sesepuh sepuh, haji sepuh
ingkang kinurmatan dumateng Bapak Ibu sedaya Tabung Jawa Putri, masyarakat Sebrang khususipun masyarakat Lombok lan saputenipun. Alhamdulillah ing siang menika kula panjenengan sami saged sareng-sareng matempal wonten ing sendang mriki ingkang saperlu ngawontenaken kasaturan sedekah bumi. Mugi saking rawan panjenengan sami beto barokah di dunya wal akhirat. Salawat salam dikaturi dumateng panutan kita Gusti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kanthi wajeng Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para rawuh ingkang dirahmatan, alhamdulillah kita sedaya dipun berkahi dening Allah. Arupi kita sebagai petani kalau sampun dipun kewaten karo Pak Wong lan Pak Lurah dile masyarakat mriki khususipun nyambut damel petani ing mriki saben setahun setunggal ngawontenaken tasyakuran sedekah bumi wonten ing mriki. Boten kok ateges kita sedaya ngungkiri peparing Allah kanthi keranten rumiyin niku panggenanipun ingkang mriki menika saged jembar manggene wonten sembah mriki. Dados boten kok kita menika ndiki kemusyrikan dateng mriki nyembah sembah kule boten kita hormati nggih. Para rawuh ingkang dirahmatan, saderengipun kawula tanduk menawi sampun dipun tandhaken Pak Wo kali Pak Lurah, kula suwun mengenang arwahipun Bapak Lurah Jumadi saha Ibu ingkang sampun wangsul wonten alam barzakh. Rumiyin pemimpin kita saged mimpin desa Sebrang ingkang arupi samangke berhasil. Beli rumiyin dadi dateng Karanganyar lan Lombok ing mawon susah ning samangke gandeng dipun pimpin kalih Pak Lurah Jumadi lan Ibu. Monggo kita sami ngenang jasa-jasanipun. Lan kula suwun masyarakat Lombok nggih maosaken Al-Fatihah sareng-sareng. Mugi-mugi amal kesayanganipun Pak Lurah Jumadi lan Ibu dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala, sedaya dosane dipun sepunten. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sumailarifi arwahu Bapak Jumadi, Ibu Jubeni, ya ahli kubur. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Makaten mugi-mugi waosan Al-Fatihah kula walu saged dados pangenten-entenipun Bapak Jumadi lan Ibu nggih. Alhamdulillah. Lan